Selamat malam Wilujeng Dalu Nduk Febri. Nggih, selamat malam. Nggih. Bu Limbo. Nggih, niku wah nggih tangga-tanggane sampean pirang-pirang. Ha nggih. Lah niki wau kula pun menyebar. Lah niki sinten niki? Krucel-krucel niki. Lho niku sak omah. Lho. Mbake budene ponak-ponakane do melu kabeh. Seduh ya mriki. Sik bagus-bagus ya anjir. Niki kok teng griya wis ora ngliwet. Sembah nuwun. Nduk. Ngaturake suka panglipur rumantaran budaya ya, Nduk. Nggih, mari. Niki jenengan nembang nggih menika bajing loncat mengki kajenge dijogeti kalian Nduk Hani lan Nduk Lia Aprilia. Oh, ngaten. Dibawa dhisik ya, Nduk. Oh, nggih, siap. Beda. Ya. Nggih, slendro, Mas. Oh, slendro. Iya. Ya, oke. Ya, enggak apa-apa. Oh, Dadi. Kagiling kagiling roda Nanda, ayo ngendang dah. Ini pengendangnya Mas Bayu Waji. Wis ora kok, ayo. Ora kaya bengi iki kabeh mlumpuk nggih. Nggih. Jane ora do tanggapan wong piye. Lah ngetarani nek ora tanggapan. Ayo, Dik Nanda. Masa aku ndak jaluk disepoti. Ya dah. Tebrang neting puting eling. Mikiran anu Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Kasa pandang kasoraya. Ngerti artine nduk blas. Yuk. Kasoraya. Kadiyo. Jalin sana pandasana pondok kesai patebang di jalan. Oke, monggo Mas Nanda. Monggo Mbak Lia, ya Pak. Mbak Lia. Yo. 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 Oh. Luar biasa menika nggih.